siji. Mantep anggonku mikir ra ono sithik kuwatir, cerita iki bakal apik gak ukir. Yakin yakin no yakin aku tenanan, sumpah yang janji inilah ku netes tenan. Kurang-kurang kurangku sepurane carane. Jane sayang ora to? Sayang ora? Sayang, sayang, titip ragaku, titip rasa tresnoku. Seneng iki mong kowe sing ngerti. Dadi yo kanca crita Amin Pak Taryo ngono. sepanjang uripku. Amit Pak Taryo. Joget sayang. Oh, Lintang suwon ngancani, suwon sampai nyakseni, padang edalan sing tak liwati, citrane ati Gusti pun ngrampungi. Memenuhi permintaan dari Dedek Malika. Adek Malika, Sati, Sadayu. Katur para-para ingkang peniji kepareng mahanjangkaraken putra temanten kekalih tumuju wonten ing ngesep ngajeng Sasana Wiwara. Selesai malih kepareng mahanjangkaraken putra temanten kekalih wonten ing ngajeng Sasana Wiwara. Keparing antaraken sugeng kondur malih dipun kantur datang pisan tresna keluarga dipun saking dal butuh Yaron Semajar Giriwarto tebih saking Rawas Manungdung mugi sampun saking Bali wis mriki mugi boten wonten priyambga baening marga ngantos menuju dalem mesowan konduripun derekan sugeng saking kula pambiwara kathah kekirangan kathah kelepatan yen pangapunten akhir kalam billahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi